Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-kiram amma ba'du. Hadratan karamin dumateng segenap alumni santrine Mbah Yai Ismail saking pondok pesantren Darul Hikmah lan Darul Dakwah ingkang kawula mulyakaken, dumateng segenap pengurus NU wonten dusun Traseng ingkang ugi kawula mulyakaken, dumateng segenap ibu-ibu jamaah hibaiyah ingkang ugi kawula mulyakaken, hadirin wal hadirat sedanten kemawon ingkang rawuh wonten mriki majelis ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged mekempal wonten mriki majelis. Mugi-mugi ngempali kula lan panjenengan sedaya niki senajan toh kepanggihne 3 bulan sekali, mugi-mugi saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi saged dadosaken dipun paringi Allah tambahipun rezeki ingkang barokah, rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang melimpah, rezeki ingkang turah-turah, sehingga saged damel tumbas tanah lan sawah, sehingga saged damel ziarah Mekah lan Madinah. Lan mugi-mugi seduwanten ingkang rawuh wonten mriki majelis estu dipun paringi Allah pinaringan husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli bi Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki majelis dados umat Kanjeng Nabi ingkang dipun akoni Kanjeng Nabi, umat ingkang angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawuh ingkang kula mulyakaken, awane modele jenengan kok gak semangat lho. Aku maca selawat gak pati oleh jawab, donga ya gak pati ono sing amin. Modele kaya wis kakean donga ngono, wis karep donga karuan karep donga iki ngomong. Kula pun kakean donga wis ijazah kula pun tau watak. Lho karuan sampeyan nek ngomong tak sekseni disenseni wong akeh. Wis mulai mati ditenono aja didongakno. Wis gak usah dikirimi donga, gak usah dikirimi tahlil, wong iki dongane wis akeh. Sekali tahlilan gak dikirimi donga apa-apa. Modele jenengan mau nang didongakno kaya karep donga ngono. Begitu juga ketika ono sholawat ya kaya tak pakai jawab lho. Jadi umpamane Kanjeng Nabi kan kudu sih. Kudu ngomong ngerti Kanjeng Nabi dilono wong medhit awakmu. Soale dawuh Kanjeng Nabi al-Baqi alladzi madzukir indahu falam yusalli alayya. Ono sholawat tak belum jawab, tak belum ngucap sholawat iku duwe Kanjeng Nabi wong sing medhit al-Baqi. Lu mau ngerti Kanjeng Nabi umat model opo iki umat kok medhite po ana selawat Kanjeng jawab ana salat menang ae ngono ngaku mane Kanjeng Nabi ngono mau ngerti Kanjeng Nabi paling ya rodo ya opo ngono Kanjeng Nabi para ingkang kula mulyakaken samangke iki acare halal bihalal iki wonten halal bihalal iki biasanya langsung ngaos kita. Kalau niki enten acara halal bihalal, jadi kalau tak ngaji halal bihalal ketiga. Halal bihalal itu istihlal asli mas dari itu. Tadi halalan bihalalin. Itu biasanya halal bihalal itu kebanyakan itu wonten bulan Syawal, gitu. Soalnya kalau jarang nemoni halal bihalal saat itu di bulan Syawal. Sing kata itu ngadang halal bihalal mesti bulan Syawal. Bulan Syawal itu artinya meningkat. Utawa akhirnya itu ziyadah tambah. Jadi harapan kula panjenengan wonten wulan Syawal iki yo meningkat. Nek iso
rutinane biasanya 3 bulan pisan nek kali tiyang dalem nek iso dadi 2 bulan pisan sawangane 3 bulan pisan itu tak kesuwen panjenengan. Jadi cocok ambil bulan ini Syawal ini kan pembukaan dikit, pembukaan rutinan. Jadi kersane cocok ambil pembukaan ini, cocok ambil bulan ini, nek iso meningkat. Tapi wis lumayan iki wae. Kalau wingi saderenge Ramadan iku pertemuan terakhir kula usul iku nek iso iku ya ganti ojo lanang tok, ganti sing wedok. Alhamdulillah emang MC wedok. Ada suasana kan pondok niku zamanan pondok kan gantosan. Jadi wis lumayan ono peningkatan cocok berarti di bulan Syawal. Soalnya Syawal artinya meningkat, utawa artinya tambah. Jadi harapan kula panjenengan sedaya iki meningkat. Soalnya iki bulan Ramadan wis dilebur dosane. Saiki wis suci maneh. Kudune ojo nambah dosa, tapi nambah api. Dalam kegiatan rutinan kudune nek iso, yo ojo telu pisan lah. Ganti rong selapan atau 2 bulan pisan ngono ben motor meningkat. Kita jenengan setuju lho mboten? Umpama meningkat titik ngono. Kayak 2 bulan pisan boten 3 bulan pisan nek kali tiyang dalem kita setuju lho mboten? Jadi rutinan kan itu jenengan kantor makan saja nih kok. Kantor ngomong ngaji. Jadi alhamdulillah Abu Syafiq Ashadi bin Ismail Ibrahim sampun rawuh. Jadi ini biasanya nek rutin lah sing ngaos Pak kula nggih. Sing ngaji kitab nggih kula tanya jawab pira-pira biasane ngaji niku lak ono 1 jam biasane. Santen ket maca kitabe ngantos ngaosi ngantos tanya jawabe. Ana iki wonten paman kula sing nganu dhewe iki nembe rawuh. Jadi kalau ini mumpung wonten paman kula, jadi kula ngaji ini boten kados biasane. Biasane saja mungkin saiki meh setengah jaman lah, wonten. Jadi pakai kersane sing damu, ngajine sing suwe, kersane paman kula sing ganteng dhewe, Kyai Haji Imam Syafiq Ashadi bin Ismail Ibrahim Al-Kedung Manili. Jadi pakai kersane Gus Syafiq sing damu sekaligus doa. Jadi kalau ini malah mumpung ngene iki. Alhamdulillah sing ngaji paman. Jadi kalau ini mumpung sing ngaji paman berarti aku jatane iki ngajine dulu. Kalau kita besok alhamdulillah soalnya ngaji dulu suwe sampai motor. Jadi yang mending dulu kok nggih. Mumpung wonten paman. Monggo man pinarak riyen jenengan ngopi-ngopi riyen. Para ingkang kula mulyakaken. Jadi kalau saya ibu tak sampai kepingin nyawang paman kula sing ganteng dhewe dengan sama sing ngono. Kula niki mangke sampun kula niku nek kali paman kula. Soale paman kula iki raja bojo. Khususnya kula. Kula iki dibojo piye khususnya masalah rabi biasane bojo. Nek bojo iku nek entek iku ngapet nek kurang golek. Iku nek kali kula, makane niki mumpung enten papan iki kula rada kangen dibojo soalé. Jadi kula mangke ngaji dulu paman sing dangu. Ngoten. Kersane papane ngaji kali doa. Kula ingkang kula mulyakaken. Tak terus to nggih. Mantus tendi ngajine. Iki sawal nggih. Jadi niku usulan kula nek saged kados bulan Syawal artine meningkat, artine ziyadah tambah panjenengan sedaya iki nek saged diakoni wonten bulan Syawal iki diniati sing api, diusahakno awake meningkat rezekine, meningkat napa-napane ingkang sae. Ben cocok ambek bulane Syawal. Jadi rutinane nek saged kali tiyang dalem usul kula yo aja 3 bulan ganti 2 bulan meningkat niku. Tapi sing paling penting istiqomah iki. Para ingkang kula mulyakaken, bulan Syawal iki biasane kebanyakan ngomong ngatakno halal bihalal. Kaya judule memang samangke. Soalnya halal bihalal itu manfaate kata memang. Mangke lebih jelasnya kersane diterangno paman kula sing ganteng dhewe iki. Jadi salah satu manfaate iki hadis riwayat Imam Bukhari. Mundine ngeten, man ahabba sapa wong sing seneng ayyub satolahu fi rizqi yen to jembaraken lan kedheman apa fi rizqi ing dalem rezeki man
Sapa wonge sing seneng rezekine dijembarno, diluasno kangge Gusti Allah. Dengan kira-kira seneng ta mboten? Ora rezekimu iki digawe Gusti Allah lancar. Rezekimu iki digawe Gusti Allah luas banget. Kira-kira jenengan seneng ta mboten? Seneng ya padha ambek gawe kanjengan iki. Masih kula ge seneng. Jadi sapa wonge sing seneng rezekine dijembarno, diluasno kangge Gusti Allah. Wa ayyun sa'alahu fi asarihi lan sapa wonge sing seneng nek umure didawakno ambek Gusti Allah. Kira-kira jenengan iki umure dikeki kesempatan dawa iku wis seneng ta mboten? Soale gak kabeh seneng ana sebagian wong iku uripe nang dunya saking nelongsone. Terus mati ae kabeh bunuh diri bisa donga njaluk mati senajan boten sae. Duwe njaluk mati gak api, tapi nek pasrah nang Gusti Allah sae. Gusti menawi urip kula iki manfaat panjenengan paringi dawa, panjenengan paringi sehat misalnya. Nek urip kula iki boten manfaat pun jenengan sehat mawon. Nek donga gak apa-apa, nek njaluk mati boten asal, boten sae. Dawuh ulama-ulama yang ketika dawuh makruh ono sing ngomong karo apa maneh bunuh diri karo dosa gedhe. Ngoten. Dadi jenengan nek seneng umure didawakno, seneng rezekine dijembarno diluasno ambek Gusti Allah, dawuhe Kanjeng Nabi perintahe faliyasin rahimah. Monggo panjenengan sedaya niki yasin nepungo rahimah ing sanak rakete man. Silaturahim itu nglakoni perintah hukume sunnah. Nek jenengan gelem angen-angen lah ngoten. Jajal dipikir ben akal, sampe nek gelem silaturahim, gelem ketemu wong akeh. Nek silaturahim kan kepanggih sinten otomatis informasi niku tak banyak sih. Kok ora malah gak ngerti apa-apa nek kanggo HP. Bisa iki wis canggih soal HP meskipun nang jero omahe informasi yo akeh lewat HP soalnya. Tapi lewat HP gak koyo langsung ketemu ambek wong iki. Gak koyo jenengan silaturahim. Kalau silaturahim jenengan kepanggih oleh informasi akhirnya oleh info nyambut gawe sembahyang gede. Sehingga rezeki lancar kan bisa sesuai. Faliyasin rahimah iso dadekno rezeki lancar. Matur-matur iso dadekno ayyun sa'alahu fi asali iso dadekno umure dawa. Wis tak wong nek silaturahim kok koyo olahraga iki. Nanti makane wong sing nang jero omah makan turu cepet mati to, Mbak. Ya gak apa-apa awake gak kira gak tau pinten ya. Tapi wong sing seneng silaturahim ono fa insyaallah dikeki kesehatan dari Gusti Allah. Fa insyaallah dikeki kan cepet mati sehingga umure tambah dawa. Iki manfaate silaturahim. Pokoke nek saged iku atur ngantos jenengan nang omah to. Khususnya momen riyo-riyo, momen akhir riyo-riyo bulan Syawal. Soalnya itu momen saya-saya ini silaturahim. Apa nek selain Syawal itu gak oleh silaturahim biasa. Kanjeng Nabi gak nentokno di bulan Syawal. Cuma luwih utamane, luwih akeh ganjarane halal bihalal silaturahim manggone nang bulan Syawal. Soalnya Syawal artinya muda, artinya ziyadah, artinya tambah. Jadi Pak insyaallah di bulan Syawal kok jenengan silaturahim halal bihalal ganjarane luwih akeh. Tapi nek iso yo kanthi Syawal nggih tetep. Nek ono dulur sing cek pedhot sampean sambung. Kalau nek boleh disambung itu bahaya. Bahaya niku salah satu niku kados dawuh Kanjeng Nabi hadis muttafaq alaih. Hadis sahih disepakati Imam Bukhari Muslim. Dari muttafaq alaih hadis saking Jubair bin Mut'im. Muttafaqun alaih. Jadi bunyinya hadis ngene. Ini hadis pokoke lahir hul al jannah qati'un yakni qati' ar-rahim. Dawuh Kanjeng Nabi lahir hul al jannah akhirnya nopo? Orang bakal bisa mlebu swarga. Sapa qati'un tafsirane yakni qati' ar-rahim wong sing medhot sanad raket wong sing gak gelem silaturahim. Lho kene iki ono critane. Tadi jaman biyen iku tak cerita dhisik Gus Syafi kersane ngopi-ngopi sik tas teko mosok ngomong ngaji yo alhamdulillah.
kaki lo jenengan langsung ngomong munggah. Jadi kalau nak cerita asal gitu. Jadi enten cerita nih hadis nih gua. Tenggene kitab fa insyaallah mukhtasar tadhkiratul qutubi. Nek boten nggih teng kitab An-Nawawi. Iku karya mukhtasar tadhkiratul qutubi iku karya Wali Gusti Allah. Syekh Abdul Wahab Asy-Syafroni. Nek kitab An-Nawawi iku karya Syekh Sihabuddin Al-Qalyubi. Insyaallah antara dua iku ana cerita niku ana menungso, ana hamba Gusti Allah. Iku digawa malaikat Jibril nang neraka. Hamba itu protes. Akhirnya dungo nang Gusti Allah. Gusti kula niki kok dipetot teng neraka terus pundi sih? Wong kula niki prasa kula nglakoni perintah jenengan. Larangan jenengan nggih kula tebi mboten kula lampahi. Kula wancine salat nggih salat. Kaya poso ya poso, kaya zakat ya zakat. Kok kula niki dilebetaken teng neraka gak trimo. Kali gak trimo protes nang Gusti Allah. Soale sing ngutus malaikat Jibril Gusti Allah nggawa wong iku manang neraka. Lah durung dilebokno neraka protes. Matur protes Gusti Allah jawab. Gusti Allah jelas jawabane luwe hebat timbangane makhluke. Jadi dijawab oleh Gusti Allah, iya soale awakku gak gelem golek rahmat dua alasane. Makanya aku ngutus malaikat Jibril supaya awakmu ini dilebokno neraka. Lho kula niki pados rahmate jenengan Gusti jek ngeyel. Jadi wong ahli maksudnya wong ngerti ketika niku. Wong iku ahli ibadah ya. Kula niki nglampahi perintah jenengan nglakoni amal apik, nglakoni ibadah niku kan nggih pados rahmate jenengan Gusti. Iya, tapi gak kabeh rahmat pun goleki. Ana rahmatku sing kok gak gelem goleki. Rahmatku sing tak delek nang makhlukku. Nang ngene menungso, awakmu gak gelem goleki, krana awakmu gak gelem silaturahim. Dadi wong gak gelem silaturahim kok karo wong gak gelem rahmate Gusti Allah. Kalau Gusti Allah delek rahmat niku kathah didelek nang dulure jenengan, didelek nang tombole jenengan, didelek nang makhluke niku. Nek jenengan gelem silaturahim iku bukti jenengan goleki rahmate Gusti Allah. Dadi krana wong niku gak gelem silaturahim, iku diarani Gusti Allah gak gelem golek rahmati Allah. Dadi sebab dadi alasane Gusti Allah mlebokno nang neraka. Tapi kalau nang neraka iku aja duwe kepahaman mau nek nang neraka selamanya nggih boten. Panggonan ku ana neraka ana swarga. Nang neraka iku mungkin krana Gusti Allah lebur nyuceni wonge krana gak gelem silaturahim. Ku nek wis bersih ya dilebokno swarga maneh. Terus kadang jenengan iku milih swargane suwe lan nerakane suwe. Nek swargane suwe lho amal apik sing akeh, ibadah sing kathah, taat sing kathah. Dosane iki ae, kok nerakane dilu-dilu. Nek digawe bathok. Tapi nek jenengan kepengin nerakane suwe, maksiat kok nerakane suwe. Kok swargane dilu. Pokoke selagi umat Kanjeng Nabi duwe iman, fa insyaallah iso mlebu swarga. Selagi ini tasih kadang iman. Tapi sekatun swarga ini rokok ini dibuta sini. Para ingkang kawuli ageng sepindah malih sajane kula sawengan ya paman kula. Tapi paman kula paling ya koyo kula seneng. Wis gak apa-apa wis entek waktune. Aku cek mandi dulu, ngaji dulu suwe padha wae sami. Paling nggih kados kula wonten. Kula iki soalé nek dulu tambah saweneng. Nek suwe niku malah nggih mboten menapa soalé apik sing dilakoni. Kalau ingkang kawula ageng kawula iki judule istiqlal. Niki kula kanjuraken mangke nek saged saderenge biar sami istiqlal, sami salaman. Istiqlal niku halal bihalal, jaluk ngapura niku prakteke wong Jawa adate niku ambek salaman. Dan niku wonten dasar hadis. Saking insyaallah hadis saking Barok bin Azib. Iki sing riwayat wong akeh. Imam Ibnu Majah, Imam Tirmidzi, Imam Ahmad, Imam Baihaqi, Imam Abu Dawud riwayat hadis ini. Munine ngene. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Ngertos dengan artine. Yo ini bahasa Arab jenengan wis ahli langsung paham kembali diterjemahkan. Jadi nek diterjemahkan Jawa mamin muslimaini orang-orang wong muslim loro, nek ana wong muslim ketemu wong muslim yang takian
ketika ketemu, ketemu toh, ketika ketemu gelem istiqlal. Istiqlal itu jalur halali, jalur ngapura dosani, wonten saling minta maaf. Faya tasofahan, kok wong iki gelem praktekno adate wong salaman. Iku dadi ciri khas khususé wong Jawa niku. Nek ketemu salaman. Faya tasofahan, wong iki gelem musafaha, gelem salaman. Tapi salamane lanang ojo lanang wedok. Nek sahabat tak dosa dia. Tadi makanya sakit istiqlal salaman, kaya hadis niki. Jadi salaman, nek perlu foto bareng mumpung ono paman kula sing ganteng dhewe niki ya Haji Imam Syafi'i Ashabi bin Ismail niki mumpung wonten foto bareng nggih wonten napa-napa. Minimal istiqlal salaman mangke. Dadi nek ana wong muslim loro kok ketemu gendeng salaman. Praktek salaman niki nek dawuhe Imam Nawawi. Wong muslim kok gelem salaman, iku wong iku nglakoni sunnah secara ijma. Iki dawuhe Imam Nawawi. Imam Nawawi al-Banten iki lho sing karangan kitab kata. Salaman iku Imam Nawawi sunnah. Bahkan secara ijma kesepakatan ulama ini komentar Imam Nawawi. Jadi nek ana wong muslim ketemu wong muslim kok gelem njaluk sepuro gelem salaman, prakteke salaman, njaluk ngapura dosane. Ngoten ku illa ghufira lahu la ayyata farqa. Monggo Gusti Allah ngutus malaikat, monggo Gusti Allah ngapura dosa-dosane. Ngutus malaikat njaluk ngapura. Ken saderenge salaman, iku dosa wis ngapura. Ketika salaman dosa rata. Mbok sampeyan mantul salaman itu biasanya lah jagongan dhisik sih. Gak mungkin sampeyan ketemu ya, mendayo nang omahe kok mantul salam terus kepanggih salaman terus pada dulu langsung ngalih. Tapi saiki wis mulai wonten iku saiki. Saiki kan riyo-riyo iku kula tingali sak mangke iku lho. Iki mek dilutok mek nang omahe tok salaman ngalih, salaman ngalih sampai jajane jekuwut jajan wong-wong. Nek jaman biyen kan mendayo dhisik, omong-omongan dhisik, kabeh mangan jajan dhisik nggih. Ngoten niku selagine dengan dereng pisah, mantun salaman niku kok cek jagongan. Cek jagongan suwe iku dosa rontok terus. Kok lak ya tafarraq sadurunge pisah. Dadi makin dosane rontoke mandeg iku jenengan nek wis pisah. Nek wis ngali saka tempat niku wae. Tapi nek jenengan kasih teng niku damu, iku dosane rontok terus. Dadi dingaku ora Gusti Allah ngoten. Dadi nek saged mangke istiqlal nek iso yo salaman. Dadi kados biasane niku kami sholawati yo gak apa-apa, salaman sing wedok ambek wedok, sing lanang ambek lanang, ojo lanang ambek wedok. Padahal kula niku wong oleh nang sahwate nafsu oleh dari dosa malah. Tapi kadang ono wong kelainan ngono yo, lanang lanang kadang sahwat kok. Apa nek lanang sahwat itu tetep enten dosa yo ono nek sahwat. Ini ono sing gak normal ngono. Sampai nyawang wong wedok iya iku tak dosa. Nyawang wedhus nek sampeyan sahabat ya ono dosane ya. Ora ingkang kawula aten. Niki kitabe diwaos kawan-kawan mawon nggih. Ada iki wis sami sampun lumayan kamu ngentekine. Dadi saking kawula pribadi mulai awal ngantos akhir mumpung iki bulan Syawal saking kawula pribadi kula yakin kok nek nanti kepanggih tiyang iku pasti enggak ada kesalahan. Kesalahan itu dosa tak boten. Soalnya kesalahan gak mesti dosa. Nek kesalahan para nabi gak sampai dosa. Soalnya nabi maksum. Kados kesalahan Nabi Adam, Nabi Nuh gak sampai dosa. Tapi dihukum Gusti Allah karena itu kesalahan meskipun tidak dosa. Jadi ojo ngamali nabi itu dosa. Nabi maksum. Jadi melakukan kesalahan kok dihukum oleh Gusti Allah saking dijogoni, saking direksoni. Lalu yakin nek kepanggih jenengan iki nanti kepanggih itu mesti kula nggak ada salah. Mbuh dosa boten dosa. Mbuh disengaja ta boten disengaja saking tingkah laku kula, ucapan kula, perbuatan kula nyuwun agungipun pangapunten jenengan sepuro nggih. Pokoke jenengan langsung kula sepunten kok meskipun jenengan niku boten silaturahmi teng dalem misale. Jadi insya Allah kula ngapunten nek panjenengan sedaya. Pokok sinten kula niki menawi kata khilafi kala wujute terpanjenengan sedaya kula nuwun pangapunten. Mulai awal ngantos akhir ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.